Nah, tak video wong tandur. Video lho. Ya iki wong tandur ngene baran tandur iki. Iki tandur ngene baran iki wong Blimbing. Blimbing alias Sambong Rejo. Budale ndek bengi jam 3. Jam 3 budal. Wis didelok pura renane sing kono. Ora ndelok sakeh ora sampean sing tandur ora ndelok. Baran. Baran channel. Lho. Baran kok kleru Mbah Men. Mbah Men channel ngono ya. Kleru ora metu Ora metu ya metu tapi gak. Tapi ora metu wong tandur. Ya. Iki wong tandur iki ngene Baran iki meh bar. Jam 10 meh bar iki. Ya. Tak video tandur wong Sambong Rejo. Sambong Rejo. Sambong direjakno Sambong Rejo. Borongan ge, rombongan. Tukang Apa medo? tukang adang. Tukang adang ge, tukang tandur. Nek rombongan tandur. Tukang adang mlok rombongan tandur. Halo, halo ha. Wah iki. Balapan. Tukang adang mlok tandur. Tukang adang lok tandur iki tukang adang wong digawe maksude. Iki bojone Kang Sugeng Rahayu.